Alhamdulillah, tapi ojo som, ojo som. Oke, kau dikatakan orang kaya karena ada orang miskin. Ayo podo berjuang, Hang Suge berjuang kelawan bondo. Oke, Maulid Nabi yang tengah acara nopo. Ayo berjuang dengan hartanya. Rasulullah mengajarkan kita agar untuk saling berjuang. Oke, Gohang Alim, duwe santri, duwe murid, ayo berjuang dengan ilmunya. Mulang anak-anak, alif bata, mulang tartili, mulang kiroati, mulang moco Al-Quran, alhamdulillah. Oke, hang dadi penguasa, hang dadi lurah, hang dadi pakwo, hang dadi RT, hang dadi pejabat, monggo berjuang dengan jabatannya. Hang Roso berjuang ambil tenogone, Hang Rike berjuang ambil do ngane, alhamdulillah. Tetap menjaga kerukun, nggih rukun ambil bapak, ya bu ya, rukun ambil wong lah, wong lanang. Enten apa beta mulang itu gak rukun karo selanang. Akeh, ya Allah, adia ta. Wong wedok gak rukun karo sing lanang, adia ta. Acake mak acung siji ben dianggep gawe conto mak. Ya Allah, ayo hang rukun Allahumma. Amin. Pas musim PPKM iki mak, PPKM mari kena PSBB niku. Apa kok sampe PSBB? PSBB niku pemasukan sedikit bojone bengak bengok. Masuk. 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 Mari PSBB kena PPKM. Parang kau sat PPKM. PPKM ini kan cocok kangge kula Pak. PPKM penurunan pendapatan Kiai Mubalek. Eh kono undangan riko kene PPKM. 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 Rai ngaji. Hai alhamdulillah iki alhamdulillah Banyuwangi sudah mulai normal kembali. Muga-muga coronane migat Allahumma. Amin. Sampai yang ngono dadi wong wedok kita anak wong lanang, Bu. Bu. Romana ta. Dadi wong wadon taat nang wong lanang. Ayyuma ra'atin matat wa zawjuha haradin. Endi ana wong wadon kate ditinggal mati karo sing lanang. Sing lanang ridho, sing wong wadon iku wajib munggah suwarga. Alhamdulillah. Nggih, ana wong wadon, Pak. Sampeyan ana wong wadon. Siji sampean sholat lima waktu, nomor loro sampean poso Ramadan, nomor telu sampean taat nang wong lanang. Siji sampean sholat lima waktu sama lakoni wis sholat lima waktu sampean kerjakan dengan baik. Nomor loro sampean poso Ramadan, nomor telu sampean taat nang wong lanang. Iku wis di swarga dicawisake kangge panjenengan Allahumma. Nggih, kowe enak padha di Ramadan niku. Siji poso, ha, sholat lima waktu, poso Ramadan, nomor loro telu taat nang wong lanang, gampang uli munggah nangsu. Warga kuwi lanang ya rukun. Biasane wong wedok iki lek belanjane akeh niku kok takon ae sumeh ya sing digawene kopi, sing digawene apa, sing dipijeti. Nek ra pati duwe dhuwit wis lanang disantru wae. Lambe batuk karo anu mecucu wae modele koyo bimoli, bibir molor 5 cm. He, aja didikan nikmati belanjane tokan takon. Ya Allah, malam Jumat tadi using, using malam Jumat-Jumatan. Oke, aja mengkurep diku adik melu mau sini. Hei, hei ngulungan, mengkurep ya. Adia tak? Adia tak? Pak, wong wedok ini lekat tuh mengkurep pak. Ini biasa ya blonjo nih. Blonjo nih. Ya apa? Ya apa? Ya balik. Kau mau dolek kadung blonjone kurang pak turun emang kurek di rumah nenek kuangel. Apa mana kau teket apa hatinya sakit. Kau mau dolek kesel pak sama dia gak perasaan belas. Mosok tangi turu sumpah umpah isai sang itu si bocah ke budal neng sawah balik cek mepe gabah awak lungkra bengi cek buk guga burung isak tukar marah nih ya Allah menunggu kadang jangan orang tepak menunggu di lobe dek aku wakam merene aku wakam merene aku wakam ini jangan disapa ya kai ya isu dan jangan jangan rupanya abiat kaya uyu jaran sakit lu pak sakit sakitnya tuh di sini sakitnya di sini
jenengan kari Yasin riko campuri opil tai kau. Ya Allah mak, loro pak wong wedok kok ana wis kesel awak lukan jangan kasih ndiloki bedhedhet telung dino ra mari-mari pak tenan turu lho mengkurep dia aja mengkurep dhe using elingan lumah apa dik sampean cupik model kaya ora kira gelem lumah tenan iki Mas Hendri nanti wong e urung ana ta wis kadung lumah ngono iki nuwun sewu ra mengkurep ora kenek julumahno dicukit model kaya apa ora gelem lumah golingkis 3 meter panggah ra gelem lumah apa meneh mbok cukit nganggo linggis museng ndek yo yo tak kenek mulai padha menjaga gerogo rukunan rukun ambi tangga rukun ambi kanca ngene mboten wong sugih rukun ambi wong larat Allahumma wong pangkat rukun ambi pejabat Allahumma kabeh padha rukun insyaallah dadek keba ro dadek keba ro kerukunan direksa tenan tumeka akhir zaman yen pengin gawe katentreman ya aja padha tukaran padha-padha tunggal sebangsa mbok aja padha suloyo padha-padha tunggal sedulur mbok ayo padha sing akur Pak Haji Roma Irama munggah lagune pertemuan kerukunan Allahumma sholli ala Muhammad. Barokah
Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para sederek, niki kula kali panjenengan niki diaturi kan menjaga kerukun. Menjaga kerukun. Ya, sing rukun kuwi. Sing rukun karo wong, karo tangga, karo dulur, karo wong tua, karo marang tua, bahkan karo wong sing tidak seagama tetap menjaga kerukun. Aja sampe tukar, Pak. Oke? Jos. Jos. Mengapa demikian, Pak? Coba saya. Tukar patu iku ra ono gunane, menang lan kalah podo-podo dosane. Cocok? Cocok. Cocok. Angel Pak gulimu balik nom iso ngene iki. Angel. Angel. Angel angel. Ngomongin lagi Pak Yai ya, neng omah aku ya dadak kok harus bareng tanggal rola sulaki neng omah ya ini dobel kalau hubung aku itu karena ini makin butuh sakit dangu saat CKB kalau sering camaknya langsung pindah ke gedung rejo ya nyun barokah tunggu muka-muka paling ngono lancar barokah sido ya Allahumma amin. Amre panjang umur rezeki semulur akeh-akeh no goni nyambung se pengin amri rezeki ini tetap semulur, rezeki ini terus mengalir kaya dari banyu kang milih ayo padha nyambung seduh nggih Allahumma nggih rukun agawe santoso wong congkra agawe rukun ring sepadha-padha dadekne urip barokah ha ha ha, insyaallah kula kali panjenengan termasuk orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah, termasuk orang-orang yang selalu taat kepada Allah dan Rasulullah, insyaallah mungkin-mungkin itu dipunparingi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para bapak, para sedherek ngapunten sanget ngajine cekap sak menten riyin. Nggih, Bu nggih. Kirang. Kirang. Wis kapan-kapan disambung maneh. Nggih, alhamdulillah rebut cukup. Yang ni kulo gih boten dan boten damel gelo panjenengan, kulo gih nyuwun izin, gih nyuwun kesadaran panjenengan sedoyo ngedum mengdali gih Pak Bu gih. Insya Allah jenengan sedoyo dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Allahumma amin. Makin jenengan tenggriyo sakit nyimak pengajian ni malih, maka sakit tingali di YouTube nya Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustafa. Sakit gih Rumah Wifi nganggur jenengan patosi atau di channelnya Zainal Mustafa Official, maka sakit langsung diupload ngaji mungkin bisa diberi barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Itu langsung doa apa itu doa yang apa Pak? Langsung doa nggih nggih ngapunten nggih ngapunten mungkin bisa jamaah kang sami rawuh sedoyo mawon dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Allahumma barokah umure, barokah rezekine, barokah ibadahe, barokah keluargane, utaminipun kula panjenengan sedoyo ingkang gadah keluarga teng luar negeri. Mugi-mugi dipun paringi barokah rezekine sedoyo. Allahumma Sinta Kanjeng Nabi, Dumen Kanjeng Nabi, akeh yo maca shalawat wa taat lan dateng gregur perintahipun Allah, manut dateng perintah Kanjeng Nabi, insyaallah masyarakat mriki dipun paringi guyub rukun ayem tentrem barokah sakinah mawaddah warahmah fiddini wad dunya wal akhirah. Barokah pengajian mugi-mugi musolane al amal nggih tambah sedangu, tambah sae, tambah manfaat, tambah barokah ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ala hadaniyah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabatina sahabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allahumma hamda yuafi na'ma wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar barik lana fi 'ulumina fi rizqina fi ibadatina fi
dzurriyyatina fi kulli maqsudina kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadzal musalla al a'mal wa qaryah kumendung muncar Banyuwangi makmurutan bi ibadikal mukminin wa makmurutan bi ibadikal muttaqin wa makmurutan bi ibadikal mukhlishin. Sallimna wa iyyahum min fitnati akhiriz zaman, sallimna wa iyyahum min fitnatil corona wal covid an baladina hadza Indonesia khosso wa an sa'idil biladil muslimin ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam menaral mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pribadi lan sak rencang nyuwun agung pangapunten ingkang agung saestu dhateng panjenengan sedaya nggih Bu nggih. Ibangge matur nuwun sedaya mugi-mugi dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Matur nuwun dhateng kanca-kanca panitia, kanca-kanca remaja, Pak Dhe Samsi, Mas Indri sak sedulurunipun. Matur nuwun remaja, pemuda, pemudi musala Al-Amal, matur nuwun sanget kanca-kanca PRJ, terima kasih. Pemuda Rejagun Jaya sampun dereng ngaji, mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ditutup dengan bacaan tasbih kafara. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Matur nuwun kerjasama ini pun sedaya bukan tarut bukan son mas nuwun matur nuwun sore moga-moga barokah ya Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.